utawa pungkasan cakepanipun agama ageming aji. Ateges agama minangka kegiatan inggil kangge nyumingkiri tumindak angkara murka. Kejawi menika, tembang menika ugi ngewrat budi pakarti. Bilih tiang gesang menika kedah kersa nyumingkiri tumindak awon supados saged pikanto ilmu ingkang luhur. Langkung-langkung ingkang sampun dados tiang sepuh ingkang badhe ndidik utawi gulawentah putra-putranipun kedah tansah nyemot dhateng Gusti lan agaminipun supados tansah nebihi tumindak awon ugi tansah ngugemi tumindak becik. Gampilipun sedaya tiang menika kedah mituhu dhateng agaminipun minangka benteng diri ing salebeting gesang. Nggih, menika wau udar-udaranipun tembang pangkur. Kinten-kinten rak sampun cetha nggih kanca-kanca? Nggih, cetha Mas Fuad. Menawa wonten kanca-kanca ingkang badhe mundhut pirsa, Sekar kala wau aditanipun sinten nggih Mas? Sekar pangkur menika dipun pendhet saking Serat Wedhatama anggitanipun Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara kaping sekawan. Nuwun. Sekar mocopat gambaraken urut-urutaning gesangipun manungsa. Lajeng sekar pangkur menika gambaraken menapa nggih? nggih. Tembang menika nggambaraken tiyang ingkang sampun dewasa, ugi wicaksana, ingkang sampun boten blereng dhateng kadonyan. Namung ngutamakaken budi pakarti ingkang sae, utawi saged dipun sebat sampun menep. Mekaten ingkang saged kula sak kanca aturaken. Mbok bilih kathah kalepatan anggenipun kula sak kanca matur, kula sak kanca nyuwun agunging sih pangapunten. Yuk, saiki barengan nonton kiprahe kanca kancamu saka SMP Negeri 2. Bantul yaiku kanthi tari kepetan.